Ayo, Narapati pitu wani karo aku ora aku ora wani Sumantri. Aku ora wani Sumantri. Ana apa iki? Ana apa iki? Mangkang guru sro sumbar lindu bumi gonjing kumaludo kundur ketuk umep kang cala nidhi benyunira kumambang kambang lho kok malah geger ning alun-alun negara Maespati Narapati pitu dadi bandan sapa kisana nun pangapunten paduka menika sinten aku Patih Surata kalebu Patih Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau. Nderek wanuh nami kula pun Bambang Sumantri. Sumantri inggih. Duwe keperluan apa? Kula badhe pinanggih kelayan Gusti kula Prabu Harjuna Sasrabau nanging dipun alang-alangi dening para Narapati. Mila saking menika Narapati pitu sampun kula rangket. Weh lah dalah. Kowe arep ketemu kelawan ngarasane Njeng Sinuwun Prabu Harjuna Sasra. Kasinggihan Gusti Patih. Ya wis. Julna kabeh para Narapati kang dirangket dening kowe. Kowe melu aku. Ayo bareng-bareng ngadhep marang ngasane Gustiku Prabu Harjuna Sasrabau. Tiang sembang miring ulun kapul barisan murbeng rat jagat dewa Bathara ya jagat pangestungara Patih Surata nun wonten dawuh tinimbalan Sinuwun Prabu Harjuna Sasra jeneng sira munggah marang sanggara palanggatan saru dinulu
nganti pawongan pawakane luruh yen to nitik marang gebyaring busana genah iki salah sijining satriya duweni tenger sapa lho kok malah digawa munggah marang sanggar palanggatan kene Sinuwun kula mboten badhe matur ananging geger wonten ing pagelaran Jawi para narapati dipun rangket saking astanipun jalma menika Muragagi kowe matura Kisana kowe iki sapa Kisana Nun pangapunten Sinuwun Prabu Harjuna ingkang sami sudi mastani kula nami kula pun Bambang Sumantri jenengmu Raden Sumantri inggih asal saka ngendi asalipun menika saking pertapan Jatisrana inggih Jatisarana kula menika putranipun Begawan Suwandagni inggih Risanggeni oh jebule kuwi anak paman Suwandagni to Sumantri ngira babara pisan Sumantri lho kok malah jebule kowe iki anak paman Suwandagni. Sungkemku katur kelawan paman Suwandagni Sumantri inggih sinuwun mengke kula aturaken. Ana apa ya gene lho kok malah sira temeka marang negara Maespati sira ngrangket marang Narapati Pitu kemau. Anggenipun kula menika ngrangket dhumateng Narapati Pitu kala wau awit Narapati kala wau menika ngalang-alangi laku jantra kula anggenipun kula badhe marak sowan dhumateng Paduka. Anggenipun kula menika sowan ngabiyantara dhumateng Paduka duh Sang Prabu Arjuna Sasra. Menika wonten bab kalih ingkang badhe kula aturaken bab perkara apa ingkang setunggal. Kula dipun utus dening Kanjeng Rama Suwandagni kula sepados ngonduraken wujuding senjata cakra. Dene kaping kalihipun waleh-waleh menapa sinuwun. Saksampunipun kula menika mangertosi menawi negari Maespati menika gemah ripah Allah jinawi. Lan kula menika sampun ngertos kuncaranipun Paduka Prabu Harjuna Sasra. Ati kula kadreng sanget dinten samangke keparenga kula badhe ngenger utawi kula badhe suwita kalian astanipun Paduka. Duh njeng sinuwun monggo kula aturi nampi pasuwitan kula njeng sinuwun. Sumantri tak tampa ya durung ya tak tampa. Awit arep dikaya ngapa kowe iki padha ndene kelawan adiku Yayi Sumantri. Kersanipun kados pundi sinuwun bab perkara baline senjata cakra tak tampa. Ananging perkara suwitamu manggon ana ing negara Maespati sisan gawe. Kowe wani nggelar kudu bisa nggulung. Tegesipun dos pundi? Dina semengko ingsun lagi duweni panjangkah kepingin angrabi kelawan putri kang asale saka negara Magoda. Putrane Prabu Citradarma jenenge Dewi Citrawati. Palungguhan manggon ana ing negara Maespati iki 01 Sumantri. Mula kang saka iku yen to sira wis kelakon amboyong kelawan amandong wujuding Dewi Citrawati temeka marang ngarepe Prabu Harjuna Sasra bau. Esuk kowe bisa mboyong sore ndak tampa anggonmu suwita inggih ngestuaken dawuh ini.
kula sagah sinuwun. Mandhar kula diri pribadi yang sagah anglamar wujuding Dewi Citrawati. Menawi kados mekaten kula nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Iya. Yen pancen kuwi wis kaya mangkono kang dadi karepmu maragake kantinen kreta lan kantinen turangga kang warnane putih. Kae tunggangane jeneng ingsun maragake kanthi njujuga marang negara Magoda. Lamaren Dewi Citrawati gorene Sumantri ngestuaken dawuh sinuwun. Muga-muga jumangkahing satriyamu jeneng sira bakal bisa amandhong lan amboyong wujuding Dewi Citrawati nyun tambeng pangestu sinuwun. Jiwa sinatria kang laku utama Wijejeking hati Kecikan titik ala ketara Sengkala Mereka cumangkah jiwa sinari yang laku utama Wijejeking hati Kecikan titik ala ketara Sengkala semikiran Mereka cumangkah jiwa sinatria kang laku utama Wijejeking hati Kecikan titik ala ketara Sengkala semikiran Mereka cumangkah jiwa sinatria kang laku utama Wijejeking hati Kecikan titik Ayo iring-iring Raden Sumantri. ketara Sengkala semikiran Oh, ayo maju. Ayo. Maju. Ayo. Iring-iring Raden Sumantri. Ayo. Maju. Ayo, maju. Ayo. Wijejeking hati Kecikan titik ala ketara Mereka cumangkah jiwa sinatria kang laku utama Wijejeking hati Kecikan ala ketara Sengkala semikiran Mereka cumangkah jiwa sinatria kang laku utama Wijejeking hati Kecikan titik ala ketara Sengkala Ayo, iring-iring Sumantri. Ayo. Iring-iring Sumantri. Ayo, maju. Ayo, junjung Magoda. Ayo.